paman jadi pak. Iya. Sampai aja mewah piyak awur-awur. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nek nuwun Kanjeng Paman wong sinau satya wis nyalira Brahmana. Wis tau dadi pendhita, tau meguru karo wong pinter. Wong kang nek panjenenganipun Kanjeng Paman boten kerta sejatine Stija. Nek nuwun Kanjeng Paman badhe menapa? Cangkemmu menawa dhisik. Iblis. Waton ucap lu ngerti kekarepan wong geran. Takon sih bener becik. Ngerti yo, peperangan iku ora timbang. Kowe mungsuh karo bapakmu musuh negara Ndarawati peneng Pandhawa. Kula boten ajre, itu perkara kowe kendel utawa ora kendel. Nek manut pranatan wong perang kuwi kudu timbang bobote. Iki mau wis ana karampunane perkara. Sing kudu biyantu karo Traju Trisna kuwi aku. Mula kowe aja semar. Cangkem aja cerewet tae wali. Aku nggih mari karo aduh paman. Wah, dalah wonten Jawata ingkang asih dhateng kula ketitik. Menawi pendhanipun paman taksih kersa ngayomi dhumateng gesang. Nggih, matur nuwun paman, matur nuwun. Cawe aja tumindak sik. Aku dhisik sing maju nyang paparan entek ana wong Dwarawati nyumbanggaken paman. Kaca wonten dawuh. Dina iki Dwarawati bakal miji Senopati sing kudu metukake. Senopati saka Traju Trisna Prabu. Kaca kan dadekake Senopati. Petukno Senopati sing saka Traju Trisna ngesraken dawuh Paduka. Kiai pentelak matamu jancot arep apa kowe anu dados Senopati sing perintah kowe sapa Wong Prabu Dwarawati mripatmu kelek ora Senopati Traju Trisna aku bapakmu lah lajeng kula kados pundi wani ora karo bapakmu jagat Kathah perintah isimu nata Dwarawati kepiye wae tak lakuin nganti enteke nyawaku.
pangapunten Kyai sedaya lepat. Anggen kula mawanto nggen paduka Kanjeng Rama Kyai. Wah. Cepat. Yan. Sang Riyane iki guyon terus. Sangkemu menengo. Nyuwun pangapunten Kyai. Wah, kowe dibuka gawe kaya ngono kuwi. Sopo sing ngandani? Nika. Aku doro. Yo. Arep dikaya ngopo, Yayi? Dina iki ora kena ewang-ewangan. Panjenengan pernataning perang bener. Aturmu, perang kuwi kudu timbang. Apa meneh perang gedhe kaya ngene iki. Ya to? Yo. Mula kang saka iku, wis ora susah kowe ngrewangi kawan sibumu mbok rewangono. Paribasane kowe nganti adus getih, ora bakal bisa padhang lelakon iki nek ora pun kakang. Ayo, Hamuk Surata imbang-imbang ngono aku. Wong Dwarawati yen perlu kowe ngundhuwa Dewa Suralaya. Ayo, tampanana pusaka Tradutresna. Jemparing Kyai Wisnawa. Ilang larimu. Stijo. Kanjeng Rama nyuwun pangapunten Rama. Kenang apa pusakamu kok ora mbok lepasake? Moko kowe nyumbari lawan para dewa. Dewa Suralaya sapa sing bakal kuat nadai pusakamu Kyai Wisnawa? Kowe rak paringane ibumu Yayi Betari Pertiwi. Wis mbok tamakake lawan pamanmu Janaka. Ya apa ora? Inggih, Rama. Yen kowe wani karo pamanmu Janaka padha karo kowe wis wani karo bapakmu. Lha peda apa kok nganti pusaka ora mbok lepas kowe iki manembah karaku. Inggih, Rama. Kula rumaos lepat diwaji. Ngantos kula umumantun nyirnakaken kadang kula pun Yayi Samba namung labet perkawis anggen kula kepi katresnan nanging nyatanipun katresnan kala wau boten saged damel pemarning manah kula. Kula darbi dosa ingkang ageng Rama, menapa malih dumateng paduka Kanjeng Rama. Lepat kula dumateng Kanjeng Paman Madukara. Paman Madukara iki bapak kula, nggih pepunden kula. Mila Rama, mboten wonten paukuman ingkang pantes
pun dawahaken kaliyan ingkang putra kejawi namung pejah. Rama, kula sampun rila ikhlas legawa manah kula. Kula dumugi ing sirna minangka panebusing dosa kalpatan kula namung Rama ten pusaka kayangan ingkang saged nyampurnaken jiwa raga kula kejawi namung pusaka Dwarawati pusakanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna ngengeti bilih kula menika putra paduka inggih atmajanipun Rama Pukulun Sanjang Bathara Wisnu. Sampun Rama dinten menika kula sampun pasrah dhumateng paduka Kanjeng Diwaji pejah gesang kula. Dosa menapa menawi ngantos kula kelantur-lantur anggen kula wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu monggo pejah gesang kula Diwaji. Mengkono Stijo inggih Rama. Kowe wis lair batin ucapmu kang mangkono mau. Inggih. Lair batos coba tulen mburimu kuwi sapa? Aduh adikku di. Duh kadangipun Kakang Gatotkaca wonten timbangan iki ngadhawuh Koko Prabu. Apuran sekabeh kaluputanipun Kakang Yodi. Rikala semana pun Kakang tansah pasulayan saben-saben Prajutresna Sulaya mesti mung karo pringgondani Buma mung karo Gatotkaca paribasan pun Kakang tansah ngribeti kelawan katentremaning atimu wiwit perebutan Kikis Tunggarana nganti topeng waja sak piturute tansah memungsuhan karo kowe Gatotkaca mula dina iki ya dipun Kakang bakal munggah marang Lokabaka supaya ora bakal kesluru margadi Gatotkaca pun Kakang njaluk senjata pitulung karo Siadi turutana pamundhutipun Kakang ya inggih Koko Prabu supaya kowe bisa ngapura lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang wis ketiban pusakane Kanjeng Rama Prabu Dwarawati pun Kakang njaluk tulung kuwi tenan tindakno ya Gatotkaca. Inggih Koko Prabu. Aku junjungan ya Yayi. Aku junjungan, aku angkaten Gatotkaca. Kok menawa kuwi dadi srana pungkasane katresnanku karo Siadi. Tindakno nggih saken dawuh Paduka Koko Prabu. Stijo wonten dawuh Diwaji. Ya wis ento pancen mengkono. Wis lega rasane atimu, wis ora ana bareng kang nabet ana rasamu. Tekse iki mengko balimu marang Lokabaka. Bakal antuk marga ingkang gampang muga tinampa dening Gusti kang akali jagat wening ciptamu menepno rasamu Stijo. Pun bapa ingkang bakal ngunggahke balimu marang Lokabaka. Cigra ngeningaken cipta nenggih Sang Buma Narakasura entos dakep saluku tunggal suluku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya indriya pangangen-angen ambirat hawa nafsu ayu pateng perkara mung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucaking grananut marang Hyang Geyonganing kayun kayung ya nangayati ayaning parutama kaya urip jroning pati liyep ayaping aluyut pindha pecating supena suping rasa jati jati-jatine Stijo wis ngiklasake jiwa ragane bari ming Lokabaka rikala semana amargi Sang Hyang Wisnu Bathara langsung marang hangganira cinarana ting Dwarawati Prabu Kresna kinantenan mijiling senjata cakra cemlorot kenging jajanira Prabu Buma Narakasura kumencang sumarane kendang kapracondang pun larpane Stijo.
aja nganti mbok udunake dhisik. Aja nganti mbok udunake dhisik. Nadyan Boma wis mekaning pati iki mengko yen to mbok udunake ana ing Bantala. Boma ora bakal bisa sampurna. Jalaran Darbi Aji Panca Sunya. Panca lima sunya. Widoyat maning jagat limang perkara. Bumi geni banyu angin kang kamengku dening swasana. Dadi ento Boma kuwi mau keneng pusaka kok tiba nang omah. Ya bakal bali urip meneh. Ngaten. Ya, ngentenono. Kalamursana Cahya. Ingkang mijih saka hanggane Kakang Musi Boma lagi dono konarpaning neraka. Kacarita ana Cahya ingkang cumalorot mijih saking hangganira nggih Sang Stijo. Ugi wonten Cahya ingkang saking Dirgantara. Punika cahyanira ingkang Ibu Batari Pertiwi ingkang kala semanten amandhangi pumanarina ingkang putulan nggih Boma Narakasura. Ratuku mati, patihe bela. Badhe tindak pundi anak Mas Sawarka. Bapakku mati. Kanjeng Rama Prabu Boma Narakasura sedana madyaning pabaraketen. Aku ora trima. Tak labrake wong Darawati. Mang manut kula. Lho. Wong bapakku temekane pati belane kok ora entuk. Sing mang belane sinten? Bapakku. Bapak sinten? Prabu Boma Narakasura. Lah niku sanes bapak sampeyan. Kowe aja ngubeng-ubenge sejarah. Ngaten nggih. Niku lak men bapak akon-akon. Bapak sampeyan sing asli. Niku nggih Ratu Traju Tresna. Prabu Bumantara niku bapak sampeyan. Lho, kok iso Setijo kuwi bapakku. Lah riyen Kang Rama niku rajanipun tasih negari Surateleng Prabu Bumantara ngraman teng Ndarawati. Badhe ngamonaken Ratu Titising Wisnu nyarengi Setijo niku takon bapa.
kowe tak aku anakku setijo nek iso ngake ratu Surateleng kae. Lah kok capok. Setijo mengsah kalih Bumantara gugur pejah. Lah terus Setijo ingkang dados ratu negara Surateleng kan ngelih kalih Prabu Kresna liyen. Aja mbok jenengke Surateleng, liyen jenenge Traju Tresna. Traju ki nimbang, Tresna ki katresnan. Tegese sing mbok timbangi katresnan ning sapa? Galuh jroning kraton kae ning bayi lair kae anake Bumantara amarga jenenge Sawarka kae Upenana Tresnanana sebab kae sing duwe hak negara Surateleng. Upenana kaya ngupeni awakmu dhewe. Mila panjenengan dipun openi kaliyan Setijo menika. Kamu ora ngomong biyen-biyen. Niki lakon yo ben dawa sik kaya ngono-ngono dilakokke pedhot ben nggih. Aku dagang aku entek. Sampeyan pun kok main soriyen. Sik dina salin metu mau.